Gimana hari ini, Bos? Hancur, Mas. Aduh, sawan no, pangkah kebak. Munggah mobil kabeh neh, lho. Petani kok njaluke larang ae. Bar botol dhewe opo piye, Lur? Gon pasar kene. Pengen reti perjuangane Blantik. Adul. Waduh sih, turah-turah. Ar golek sing model piye nek? Monggo. Dengar pesen sak truk. Jerene bose ajur.